Raden, aja gumampang wong atuamu bakal nggarwa marang aku sabab isih ana bebono ingkang durung nate tak lairake Raden. Aduh Sumodewi, sampun malih ingkang nama Mas Picis Raja Brana pinten judang pinten prau tetep badhe kula wujudi. Menawi paduka mundhut eden-eden kasuwargan, kula mboten badhe mundur sejangkah tetep kula sembadani pamundhut jengandika Kusmadewi. Mila monggo kula aturi paring dawuh menapa kekudanganipun mangke Dewa Brata ingkang minangka dadaning kewuh cucuking Adiloga. Raden Dewa Brata, Kula wonten pangendika. aku saguh kagarwa Prabu Sentanu. Nanging aku duwe penjaluk besok ingkang gumanti Ratu Ngastina kudu turun saka aku Raden. Sumodewi, Apa Raden? prastawa dawuh jengandika dhateng kula. Persasat samendhang boten wonten ingkang karempit. Senadyan Dewa Brata wonten negari Ngastina menika sampun winisuda dados pangeran pati. Ingkang tegesipun ing benjang kula calon Gumantinata. Nanging labet saking setya bekti kula dhateng Kanjeng Rama Prabu Sentanu murih kasembadaning sedya anggen kula mboyong jengandika Sumadewi dhateng negari Ngastina kunjuk wonten ngersanipun Kanjeng Rama minangka kekancinganing rembag. Dinten menika kula prasetya mugi sineksen bumi langit saisinipun kula nglilakaken kalenggan tuwin kamukten kedhaton Ngastina. Kula sampun prasetya gesang kula slaminipun boten kepengin jumeneng Ratu Raden Ayu. Swaraning jagat anak seni dateng prasetyaning Sang Dewa Brata ing benjang datan kastu jumeneng Nalendra. Mangkono ririh pangandikaning Sang Kusumadewi Durgandini. Raden Dewa Brata, Raden Dewa Brata, kula wonten dawuh. Sumpah prasetyamu mangkono mau tumraping Durgandini aku isih sangga runggi Raden. Raden Ayu, Raden Ayu, keparenga kula munjuk atur. Kados pundi kula sampun nglilakaken kamukten negari Ngastina. Kula sampun sumpah boten kepengin dados ratu benjang ingkang Gumantinata Ngastina. Kula sumanggaaken dhateng tedhak turun saking Paduka Kusumadewi. Nanging kenging menapa jengandika Raden Ayu teka taksih sangga runggi. Lajeng taksih kirang menapa malih Raden Ayu. aku isih durung percaya jalaran
ingkang nibakake sumpah prasetya mung sira dhewe. Sapa ngerti yen to tedhak turunmu besok banjur padha gugat njaluk bali kamukten Ngastina krana mestine wae padha rumangsa yen to kuwi darbeke wong tuane. Mulatiku isih durung gelem nampa lan durung percaya marang sumpah Raden Dewabrata. Jebul sak lembut-lembuting banyu isih luwih lembut gagasaning menungso. Iya to iya. Iya, Kusuma Dewi. Labet saking bekti kula dhateng Kanjeng Rama sepisan malih kula badhe nglairaken sumpah prasetya ingkang suraosipun kangge mbuktekaken bilih pamundhut paduka wau tetep kula sendikani. Wondene ucap sumpah kula mekaten. Jagat saisinipun mugi neksenana. Wiwit dinten nika kula nedya nglampahi wadat Raden Ayu. Raden aku bungah, aku bombong tinucap ingkang sineksen kahanan. Katondo keblat papat lima pancer kabeh kaya bisa ngawruhi marang ucape Raden Dewabrata. Raden Ayu, salamining gesang kula mboten badhe cecaketan kalian wanita. Sampun to ingkang gepuk singgol kalian pawestri. Mambet keringetipun wanita kewala kula mboten purun. Wiwit dinten menika ngantos sak puting gesang kula niat badhe ngras Brahmari ingkang tegesipun kula ngudi kancen nebane mataning donya. Sedaya kula mampu kula sados ing selami-lami kula mboten badhe gadah turun Raden Ayu. Mondora angkong
Hyang Agung Paduka sampun paring pepadang dhateng jagat Ngastina. Sinuwun bekti kula kunjuk ing ngarsa Paduka. Ing madya pada prapteng delahan kung ngestu padha ing sandhap sampeyan Paduka Kanjeng Sinuwun. Iya. Wong ayu. Semene kabagyan ingkang tinampa dening Prabu Sentanu dene duwe putra kakung. Dasar mijil bagus warnane jebul bisa nuju prana Dewabrata. Wonten pangendika ngadhawuh pinggir. Sawangen pun Rama lan pun Ibu kula. Nggih. Kula meminta dhateng panguwasaning Hyang Agung mugi-mugi kados sumimilan mintuna lenggahipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu angemong dhateng ingkang putra pun Dewabrata. Aja mung aku sing rapi. Sawetipun Rama genti kowe ing nggere Dewabrata. Rama dining manah kula tebih saking langening manita. Kula kepengin agayuh kawruh ngudi undak ing pangreti. Mila saking menika Duh Rama kula nyuwun pangestu dinten mangke kula bari bidal anerusaken anggen kula mbeguru dhateng penembahan Rama Bagowo. Anakku nggih anakku.